pesating sumpena sumusuping rasa jati Sinegek semanten genti kocapa ingkang medal njawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putra kumlawening asta ingkang pindha kumleweting dwaja akarya kagating kalih para putra solahnya sepating beber pating bludake minong bludakaning daratan mapaning madyaning aloka kundanging prawadya saweka pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha mawarna pindha Colotiana Sri Kawuryan Romo Kyai kepareng ingkang putra pun Gatotkaca jumadung dawuh nadyan ingkang putra pun Antarja ugi nyadung dawuh Kanjeng Rama piye Pak aku ya nyadung dawuh apa wigatine panangkilan mau iki wah Gatot Antarja lan kowe Antasena nggih wonten timbalan dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai piye Pak ana apa kok sajak nyolowadi ana apa kok nganti gembrobyos kaya ngono wah ngerti ya Kir kalenggan iki negara Ngamarta lagi nandang pageblug ya merga saka ilange pusaka Jamus Kalimasada Kyai Jimat pusaka Jamus Kalimasada ical ya ilang nanging manut dawuh pangendikane wakmu Kresna ilanging Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong maling menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra wah iki abot merga manut dawuhe Kresna kakangku nyolong Jamus sing wis wani nyolong Jamus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe mongko bapakmu ya wis aguh dipasrahi nyekel malinge lan ngukum pati kula aturi ngendika sinten malingipun nggih sinten malingipun Rama Kyai sapa Pak sing dadi maling Pak wah jebul malinge adimu Tanjung Anom ya Abimanyu menapa boten glentu pamireng kula kados boten pinanggih nalar adi kula Abimanyu dados Duratmaka maune dhewe aku ya ora percaya wah nanging dawuhe wakmu Kresna
Kasunyatane pancen mengkono Gatot. Ayo melu aku goleki adimu Abimanyu. Nek pengen malinge Abimanyu, aku kudu tegel. Kakang Antarjarep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca nderekke Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu. Sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antarja ya percaya karo kabeh iki. Percaya ya. Ya jane ora percaya. Nanging nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Iya bener. Bener dawuhe Pak D Kresna kuwi bener. Ning apa ya kuwi mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrapaku iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine. Dipikir lho, Kang. Lah banjur kepiye prayogane Yai? Kang, Abimanyu ki kepiye wae isih sedulur. Lan Kakang Antarja ya wis apal karo Abimanyu ki kepiye to. Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wanitu minta Allah. Dadi aja gegabah. Wis saiki ngene. Bener lan orane babagan iki kudu ditaliti dhisik. Merga iki rasaku kok cubriya karo Wa Kresna sing sajake lagehane kok beda. Cubriya kepiye Yai? Wis to. Saiki ngene, Kakang Antarja saiki ambles bumi wae mengko ngenteni aba-abaku. Nek tak abani lagi jedul. Lah aba-abane ngopo? Kok tak ngedruk lemah ping 3 ning jedula. Tenan. Iya. Lah banjur Dimas Antasena, Aku tak nyeraki Pak D Kresna kae wis. Ayo Kang, ora usah kesuwen. Ayo, Yai. tatkala narpa Kresna tantulo sanyakra ring Resicah Nawisuta kamunggah kalihira ing rata. Oh, langsung mau jagat madya weh. Oh, lah gini iki gampang. Gini gampang anggonku blithuk para Pandhawa. Nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa. Gedene aku ngrenah patine Pandhawa mula kanthi sarana aku gawe rekodaya iki Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada mongko Werkudara ya wis aguh bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditekoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae banjur anak Prabu Puntadewa nesu karo Werkudara. Pandhawa malah ajur padha regejegan dhewe. Oh, lah dalah. Lah, gini iki yo gampang. Gini gampang gawe rusake para Pandhawa iki gampang. Kasembadan sing dadi ancasku mung kari maturana resane anak Prabu Duryudana. Mesti aku banjur dialem-alem, disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh. Wis bali nang sina.
ora kleru rak ya putuku Antasena to. Putu piye? Kok putune to? Aku ki pernahe purunamu lho. Putu-putumu. Oh iya ring purunan. Anak Antasena ana apa kok nyeraki karo aku? Ya mung arep takon bae. Jare Pak D Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong Kyai Jamus Kalimasada. Kuwi bener. Ya pancen bener mangkono nggih. Lah kok Abimanyu wani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira arep ngopo ya, Dik? Waduh aku ya ora ngerti. Kaca paesanku nek baterene Antasena. Dadi aku wis ora iso ndelok kaca paesan meneh. Wah, ya wedine nek Abimanyu ki terus aneh-aneh. Terus gelem gadekke macem-macem. Ya sing cetha negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi. Kosik kok Wa Kresna iso mesthekke nek sing nyolong kuwi Abimanyu. Lho, Ratu Dwarawati Prabu Kresna ki rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka kaca paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambar Abimanyu sing nyolong Jamus. Oh, le ndelok lewat kaca paesan iki kagungane Pak D Kresna to. Iya. Lah mbok coba aku tak melu ndelok. Aku lak ya wis ngomong, kaca paesane entek baterene. Ora iso iki berarti. Ora kena. Tur ya ora iso. Mergo kaca paesan kuwi ya pusaka pribadi. Kuwi privasi Antasena. Tur baterene ya entek angel diuripke. Ora nggawa cas aku. Ya wis nek ora oleh ndelok ya ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Neng aku tak kepengin ngerti wujude kaca paesan kagungane Pak D Kresna sing ampuh kuwi. Tuduhna. Keri Antasena. Keri. Lah iso keri adus. Mergo adus baterene entek kesokan banyu rusak kudu servis kuwi. Kaca paesan iso diservis apa piye? Iso. Terus berarti iki aku ora iso ndelok kaca paesan, ora iso nyawang kaca paesan. Ora iso, Antasena ora iso. Nah, aku pengen ndelok lah Pak D Kresna ki duwe pusaka sing kaya nggon gir becak kae. Gus, kuwi dudu gir becak. Lah terus kuwi Traka, pok cakra. Karang yo arang dinggo terus lali karo jenenge. Iya. Sambat, ora masalah. Rada nyedak Pak D. Hubung semut aku. Bar kentup sikilku kentup tawon iki mau. Ya wis. Ora masalah ora iso ndelok kaca paesan. Nek Sekar Wijaya Kusuma. Kuwi pusaka sing ora tau pisah karo Pak D Kresna ya ora? Ya. Saiki tak ndelok kaya ngopo wujude kembang kuwi. Kaya ngopo wujude kembang kuwi mau tak ndelok. Durung tukul Antasena. Lagi wingi tak rabuk. Dadak dirabuk dhisik nek arep nganggo. Oh. Ngapusi to, aku nggawa. Anane buah naga, arep apa piye? Ana Kresna sangu buah naga iki nggo ngopo? Oh, kene. Lumayan. Iki tenan ora iso nuduhke kaca paesan, ora iso nuduhke senjata cakra. Ora iso nuduhke Sekar. Apa mau jenenge? Wijaya Kusuma. Berarti ada kemungkinan besar nih, tangane delok Pak di tangane. Ada kemungkinan besar, gitu. Terus ditarik rene. Kemungkinan besar maju rene. Antasena kowe arep ngopo? Kemungkinan besar jenengan kuwi palsu.
tenan to ora? Dimas, iki kok yang Durna tatu kabeh awake. Lah iya bar tak ajar kok. Kang, aku ki mau wis kandha, aku wis omong. Nek perkara iki kudu ditaliti dhisik. Lan aku ya cubriya karo Wa Kresna. Lah rak tenan to iki lho wujude asline. Ana Kresna kok ambune oli campur solar. Dadi Wa Kresna mau kedadian saka Eyang Durna iki. Ya iya. Heeh. Tenan iki mulane terus tak ajar mulane terus bidu-bidu ngene iki raine. Yen wong tuwa ora kena digugu iki senengane kok. Aduh. Tak pulang kae. Pulang piye? Kae Kanjeng Rama kae. Bapak wis OTW. OTW ki apa? On the way. Lah wis perjalanan ning Tanjung Anom nek Abimanyu nganti mati. Kang mbok golekno beras Kang tak piurane matane plilak-plilike. Sengit aku. Gosik Dimas. No golek beras kok ambles bumi iki. Wah ya aneh kok Yan. Dan ana kene Mbah tak golekke beras. Mengko kira-kira beras tekan kene. Matane jenengan kula jepit ngisor dhuwur. Terus dipiuri beras nang tengah piur. Gawake kalkun. Protol kalkun jedet ilang matane. Waduh. Jaya Dasena. Urung sida. Kakang Tur Jurung balik rene iki urung sida. Aku tak mlayu dhisik ya. Aku tak balik. Aku megah. Aku ki ngarep nyerak ora usah bengok-bengok. Kuwi wis ngenteni Kakang Turjo. Kang. Entuk ora? Ora. Ya wis. Kira-kira entuk ya. Diajar wae bareng-bareng. Diajar kepiye Dimas? Iyalah, golek watu sing gede-gede. Apa golek barbel. Nek ora ya bedol wit. Terus Durna ditandur. Piye, setuju ora? Pen mati alon-alon mergo ora sambegan, mergo dipendhem urip-uripan. Aduh, Jaya Darja. Jaya. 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 Negosiasi yo. Negosiasi kowe wis kleru wae. Ki nek nganti Abimanyu adine iki barang mburimu kuwi mati piye? Sing arep tanggung jawab sapa? Ya iki karepmu kepiye karepmu? Ditekoni karepe kok nangis wae senengane. Nangis ana. Sakit. Rawan gagal otak, Mas. Tenan iki rawu ya aku. Wis mulane nek ditekoni sing bloko, Mbah. Jenenge wong tuwa, tur yo kene, rada rene. Gek bloko wae.
Jenengan ki wis tuwa. Mbok yo ngrumangsane tuwa cenanangan. Ya aku diutus karo anak Prabu Dayutana. Ngon gawe ringking para Pandhawa. Yen aku mau membo dadi anak Prabu Kresna. Oh, ngono. Ndak. Kok adikku Abimanyu sing kok dakwa dadi maling. Kuwi piye maksude ngono kuwi? Mereka. Aduh. Malah ngopo gek teko niki gemes dhewe aku ngancane iki. Wangsulan, Mbah, wangsulan. Wangsulan. Kang, mbok omongan, Kang. Wangsulan suwangsulan apa ora? Kang, bos Kang, mbok gak dibondo yo gak diterke nang ngene Pak. Ayo, Mas, ngono wae sing cepet. Cakal Kang ndak melayu. Cekali terus Kang. Satama iki awake dhewe supaya nunggana sak njabaning kraton Ngamarta. Merga iki Kakang Pendhita Durna sing mimba dadi Prabu Kresna praptana ing Pasewakan Agung negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah lan gawe karti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang. Lan sing dipitenah utawa sing dakwa ya kuwi si Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu
didakwa dadi maling, mestine Arjuna Werkudara padha nesu. Ya ra, nggih. Banjur Damentala ngajar karo Abimanyu. Nggih, Paman. Nanging menapa sekintenipun Bapa Durna mboten kadenangan anggenipun memba warna dados Kowe Prabu Kresna. Nggih, Paman. Kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan. Kadenangan anggenipun memba warna dados Prabu Kresna. Menawi samangke kadenangan pripun ora, wis aja sumelang. Bapakmu ya Kakang Durna kae iki pendhita sing ampuh. Lembut iso ngungkuli banyu, iso malik dadi apa wae wis to, aja sumelang. Ora bakal konangan nggih. Nanging Paman, kula aturi mirsani Paman. Menika Antarja nggendhong Bapa Durna. Aduh, cetha yen Bapa Durna kadangan wah. Gugu arepe dhewe. Antarja, Antasena. Mandheka. Sikrobol kang tumingal campuh prang samya ngetali lirate welete nggoto Antasena. Ya, piye Satama? Ana apa? Lho, ngungkak Rama tur ora basa karo aku. Lah, basa iki ngopo? Nek Kurawa patut tak basani merga apa pundhenku. Lah, nek Satama iki sapa? Kowe iki dudu Kurawa. Wis ora patut. Ayo. Wis saiki sumingkira Antarja kae kene. Kon nguali bebandaning wong tuaku ya Bapa Durna. Lah Kakang Antarja ki Mbanda Simbah Durna ki sing ngakon aku kok. Merga bapakmu Durna kae pancen lupute gedhe. Mula kudu diadili. Aku sing arep milani karo wong tuaku. Gelem ngeculke bapakku apa ora? Culke piye? Bapakmu arep diadili arep njaluk diculke. Gugu karepe dhewe. Ora gelem ngulungke. Bapakku kepeksa aku tegel karo kowe. Madya ya Antasena. Lah ayo tak ladeni. As. Sambaton Antasena. Waduh. Mati ya. Mati ya.
Dodol meneh. Dimusuhke pethuke wong edan. Wah. Ayo le. Staminamu wis entek. Banting pisan mecedel. Alah muni gayane. Dur. Tangi dur. Nah, kowe iki ya diantem pisan kowe kok ya semabut. Dur. Tangi rene. Dur. Tangi. Lho lah toke. Kau. Dur. Tangi dur. Aku di live kowe iki. Dur, tangi. Yuk, tangi ya. Tangi. Wah, ontos ora kurang ajar. Kowe kabat to kowe. Wah. Halo babu, halo babu, halo babu. Man. Kalau acting momen. Siangane
Minggat tok iya. Dur. Nyuwun dawu, Mas. Nyuwun dawu. Aduh, ra yakin aku. Wani maju perang. Muncuhe cinten. Cinten muncuhe, Mang. Nek muncuhe cilik-cilik gelem coba maju. Aku mau weruh musuh sing apik. Nyuwun pamit. Lah kena iman mau, Man. Dede. Kowe iki aku ujung-ujungmu. Aku iki mucuhku. Jayane apik. Jarine sapa? Jarine Ceguni. Dilek ana rono. Ya tekan kene, Mu. Coba kenalan dhewe, jare golek musuh sing apik. Siapa namanya? Dewa, Mas. Rodorono wae. Tunggu ning Rodorono. Siap, Mas. Kurawa, dikruyuk wae. Meng musuh wong loro e dadak. Ah, dikruyuk lak rampung. Iya, Mas ya. Ya iya. Sanggere iso ngruyuk mesti menang. Lah, nggih. Nggih. Iya. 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 Ora doyak. Aduh. Kene sik arep nendi? Aku tak mulih wae, ya. Ya kena mulih. Mumpung aku ora kejem, kena mulih ning kudu nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyo gala-gala. Ah, gala-gala niku napa? Ora ngerti, ora paham. Sing liyane. Kae sing gaspol dangak. Ah, ora ngerti. Siapa sing kicau-kicau mau? Wis sak ngertine kono, nyanyi apa? Bintangku ada 5 hinggap di jendela. Bebek atuh sekali. Boleh suarane nek nyanyi suarane apik ya? Kepo aku. Tidak terkira ini segala-galanya. Gala-gala. Oh, tidak terkira rindu segala-galanya. Kene apik. Kene apik nek iso nyanyi ngono kuwi. Ah. Happy Papi. Sanggrewe mlebu teater nih. Lantai atas sendiri. Has papis. Mike di halo lo. Kok ya ngerti nggon ngono ku. Aku mbiyen gandru bapakku kok. Wah apa? Karo nyanyi. Balonku ada 5 rubah-rubah warnanya.
hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Sah, neng ratu neng. Pepe adus sekali. Sunggune iso beatbox. Musuh Antasena ki ribet nggon kene. Pring, pring, bongkot, adi gedho tiga celengan anyar dicolong mal. Nginten manten anyar dientep kala cengke. Ker seger wong lanang gak pecicilan gawa banyu kepecejeran rupane ayu didol eceran. Mengendap-endap datane ora mengendap-endap ndak mung kena gundule. Lah rak tenan to. Mukti palapa sesanti jaya. Remerentas malang putih belone ke. Wah aku kok mah dolane awakku dhewe to iki. Wah sehat aku kok. Ayo. Di Kurawa sing durung maju musuhe Antasena kene. Nututi lan nyandhet marang pun Kakang. Ya mandhek dhisik, Kang. Kakang Gatot arep mateni Abimanyu tenan ora? Ya mestine ngono. Tinimbang duwe adi sing wis ngorek-orek marang wong tuwa. Ora sudi duwe adi kaya Abimanyu. Kusik sabar kusik. Nek sampean mateni Abimanyu, mengko getun. Getun piye? Sebabe apa? Aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara ya kuwi wa Kresna, Dimas. Aja kuwanen. Wa Prabu Ndrawati kuwi punden. Kusik to. Sing dadi Pakde Kresna kae palsu. Mulane wani ndakwa Abimanyu dadi malinge. Mergane kae mau palsu, Kresna palsu. Wa ya ngono. Banjur sapa? Sapa sing wani membawa Kresna, Kang? Kang Gatot di tersangane gawanan rene, Kang. Aku lho lagi tok ndek. Kok wis kon nggawa tersangane Kakang Antarja maksude. Kang, rene Kang, sasanggu gamelan. Mengko dinuga karo Kanjeng Rama. Ora. Kae kleru kok. Kang, gore Kang. Oke. Itu air keras kok mematungi. Iki mau kene dalan yuk nangis ngene iki, Kang. Heeh.
Kowe tak graji sirahe mau. Ora kecem-kecem Kang kowe Kang. Cukup dicekel engko di pokoke iki nggo bukti dienggo ngendheke bapak. Yo, ngono Dimas. Iya no. Wis ki. Sawangen. Aduh. Kae. Kakang Gatot wis prisa to? Eyang Durna. Kok membo dados Wa Kresna? Ya Nger. Nyeleng ngapura ya Nger. Minta tolong. Musa Derma nindakake dawuh anak Prabu Duryudana. Nanging Eyang Durna lepat margi sampun dakwa Abimanyu ngantos Rama ora kudara. Mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Aku lupa Ger. Aku njaluk ngapura ya Ger. Wong tuwa kaya ngono pakardine. Dimas banjur kepiye wis? Saiki ngene. Iki kowe sing iso mabur uyakan bapak. Uyakan bapak aja nganti bapak iso tekan kesatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Matur bapak, nek sejatine sumbering perkara iki saka Simbah Durna. Ngono ya Kang? Ya, Rama Kyai, kula aturi kedel Rama Kyai. Kaslak daya-daya prapta satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu. Wah, malah to candhet. Ayo gawe budal. Mangke rumiyin. Rama Kyai. Namung badhe caos atur Rama. Mumpu menika dereng klajeng kelampah. Kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu. Lan sampun ngantos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput kotok belani. Mbok ayomi, aja wayomi, aja mbok dombani. Mboten wateges kula badhe ndomanipun Abimanyu. Nanging babakan ijalipun pustaka Jamus Kalimasada menika jebul undharaning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat. Ih. Nawung kasuk nyatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang mimba-warna. Menika sanes Wa Dwarawati. Kresna kakangku to anggep palsu utawa salah kedaden. Nggih, kasinggihan. Menika jebul panjal maning mengsah. Banjur sapa sing dadi Kresna mau? Ih. Kula sampun nekseni piyambak. Nanging nuwun sewu ingkang memba dados Wa Kresna menika jebul Eyang Durna Kanjeng Rama. Wah, cangkem. Sabar Pak, sabar.
Antasena. Arep melu-melu malah kajar sisan. Ya engko ajaran aku ning mengko dhisik. Sabar, wong tuwa kok grusah-grusuh. Kakang Gatot kae bener. Mula banjur takon ngendhake karo bapak. Mergo sing iso mbukak wadi iki aku. Buka wadi piye? Buka wadi lelakon iki no. Yen sejatine Wa Kresna kae mau ki Mbah Drona. Wah, aku Sik. Ra waweh teratapan wiro sikil ngono iki. Arep ngopo sabar. Saya aku tak takon. Ngendi ana Kresna kok waton dakwa Abimanyu dituduh maling. Aku rak ya dadi cubriya to. Mula aku naliti perkara iki kepeksa aku mau ani karo Pak De Kresna tak polo tak ajar Badar Durna. wah, ngawur. Antasena wong edan ngawur yen pancen ngono. Aku perlu bukti ya, Kang, Kang Antareja bukti gawean rene, Kang. Wis prisa to lho sing dadi Wa Kresna iki Mbah. Ki wujude Wah, Durna bapakku. Sandanganmu nganti rontang-ranting. Amarga cara diajar dipolo karo anak-anakmu. Aku tulungan ya Ker, tulungan aku. Ayo, wis kono wis njaluk pertolongan. Kayak kono golek pembelaan. Malah tak polo meneh iki. Bapak kan bapak murid Durna iki, to. Nek nganti wani nulungi 3 musuh 1, Bro. Wah, Durna bapakku. Apa bener kowe sing dadi Kresna kakangku? Iya Werkudara. Aku sing dadi Kresna. Tulungan aku ya Ker, tulung. Wah, gawe wirang bali mulai wae. Wong tulanan. Yo ngono kae bapak iki. Nek isin ngono kae, wah klepat lunga rampung. Mulai ngunjuk ngurung ning kamar to. Meneng wae, jak omongan meneng wae. Sliweran nganggo kono nganggo Corolla aku gur ngepit meneng wae. Ngono kae bapak iki. Wis, saiki arep njaluk tulung sapa? Saiki arep njaluk tulung karo sapa Mbah pokoke dadi pesakitan iki. Bapakmu wis bali. Aku tulungan tak bali ya. Wih, bali piye? Bali mulai saka 5. Werkudara bapakmu ya wis bali tekese ora ditopitara pati karo Abimanyu. Abimanyu. Oh, selamat Mas. Selamat piye? Bapakku wis bali. Bener ning bapakne Abimanyu. Si Om. Bapakne Abimanyu si Om kuwi kepiye? Nek iki mengko Paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne durung rampung. Aja sapa stop. Aku tak bali ya, Ker, aku tak bali. Ya ora kena. Pokoke tetep dadi pesakitan. Kang, ayo dibotone, Kang.
saya dalu raras apyara sorot lintang kanggo medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning puspita karanggiwan putyaniro sang dijorong brengeng lere swaraning madu pronto manungsung sarinding hembang iler-iler tandure Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.